Mboten? Rock. Di rock nempel batu. Lek rock aku ora seneng. Lah napa seneng? Isine. Maksudnya di musiknya. Musiknya rada cepet rock ngono lho Pak Dalang. Tol. Anu Pak Teguh kula pinjem kacamatanya jenengan Pak Teguh. Boten. Tiba iki ayu-ayu ya wer ya bocah iki ya. Lah ben sangar kok. Lagi ya sinden loro kocol kabeh malian iki. Ya. Ya, ben. Iki ngombe obat apa cah loro iki? Enggak ini kelas kita. Nah, mlaku. Nah. Ayo Bir, ora apik tak keprok lho ya. Ayo. Podang kuning. Mbah, iki genduk Birgita Ayu coba kaya apa ya, Nduk? Nah, yo dikurmati nganggo tukung-tukung tembang cara lawas. Nah. Dados. Saiki ngene Mas Gareng. Apa? Kejaba Mbak Birgita yen podang kuning ning Madangkarai juga identik karo Mbak Umi. Oh timbangane penggemar Mbak Umi. Ya podang kuning Umi piye? Tunggal mula. Penggemar galak-galak lho ora. Gawe nak tiasing sesama kuwi kepenak. Ayo. Sugeng kondur Ibu. Sugeng kondur nggih, matur sembah nuwun sampun dipun tenggani. Nderekaken Ibu. Iki lho, kondur iki ora pati-pati kondur yang durung ninggali lagi bar ninggali terus kondur. Nah iya apik yo kancane Mbak Birgita ayo penggemarmu jenenge Pak Inah-inah lho wah mesti mambengi komen enggak pakai goro-goro nih haram wayangnya ini yen ayo ya abot-abote duwe penggemar ngono ku takon iki ayo sik takoni kabeh. Jenengmu sapa? Umi Kong. Apa? Umi. Jenengmu Umi Kong. Umi Kong. Kok ki aku to? Nggih. Apa aku wis ketok tuwek ngono to kok ndang kong iki? Sampun. Ya ora sak om. Om to a. Umi a. Nojo kong ketuan. Penggemarmu akeh. Nggih. Mestine kepengin do ngerti omahmu endi? Kula saking Pulung Ponorogo. Cah Ponorogo. Nggih. Pulung desane. Nggih. Anu, saiki tempat tinggal utawa kowe tinggalmu ning ndi? Wonten Kentingan. Dalam rangka apa? Sekolah. Sekolah ning ndi? Ten isi Surakarta. Mahasiswi. Mahasiswa. Ya siswa ya. Oh, ben untuk beasiswa ya. Beasiswa. Terus semester piro? Semester kalih. Oh, sik suwe. Nggih. Ning ngomong-ngomong cah nom saiki wis dipacar karo. Dereng. Sekseni danyangi babatan. Nggih. Urung duwe pacar. Dereng. Tak omongi. Jomblo.
Jomblo. Reng, tamongi. Bar pedot ceritane. Zaman saiki tiada kata patah hati. Putus satu nyambung 1000. Ya, yang pancen tetep orang itu aku yo kena. Wah, iya. Aku sukarelawan kok. Iya. Ya wis, pokoke lelakon wajibe mung dilakoni ya. Kae genti, yo. Iki sindenmu iki tenan. Sindenmu iki dipangan sesasi rantek. Nggih, pripun Pak Dik? Cah Kediri. Jenengane malah mundur. Cah Kediri kuwi galak. Ora tak lem kok terus suaramu ganter ngentek-ngentek. Lho, kula niki suwantane enten ngenten iki kok. Oh, candi to nduk kowe. Kula Kediri, Pak Dik. Kediri iki luas penere. Sempir. Semampir. Nggih. Kok ora kepethuk biyen ya? Lah, jenengan teng pundi wong kula teng warung kok sadian tahu. Oh, dodol tahu. Nggih. Semampir kono. Nggih lah, Kediri niku lek kota tahu ta, Pak Dik. Oh iya iya. Jenengane pripun? Tahumu iki digoreng apa dibacem? Nggih macam-macam. Biasane nggih digoreng, biasane Ya biasane aku golek sing bacem kok. Lah napa? Ora sak ngremus wis ilang dhewe. Ora tenan. Saiki isih sekolah. Tasih. Jenengmu sapa to, Nduk? Birgita Ayu. Birgita Ayu. Nggih. Apa kowe ana turunan Indo kok jenenge Birgita iki? Kok Indonesia? Maksudku ki oplosan saka wong luar negeri karo Indonesia. Mboten. Lah kok Birgita iki tegese apa? Bir. Bir ki minuman. Gita. Gita ki nyanyian. Dadi ngombe bir karo nyanyi. Kaya pas ta Reng. Iya. Sing ngombe wong wedok sing ayu, iki tukang mendem iki. Iya. Pak kula tukang mendem. Oh, Pak ya. Oh, ya. Aja diomong-omong ki malah pake diumbar ora. Lho, tapi lek mendem kaya sinden Pak Dalang senengane Dalang. Anu Nduk, saiki ya ning Kediri apa bertempat tinggal ning liya? Kula sakniki teng Solo Pak Dik. Dalam rangka padha kuliah. Nggih. Kuliah ning ndi? Isi Solo. Karawitan. Nggih. Oh, semester piro? Semester akhir. Lulus. Nggih. Sarja wis di pacar kok. Sampun. Oh ya wis. Mboten takut pacare kula. Ndi? Niku Mas Sulomo sayang. Mas Sulomo. Kuwi yoga sing kaya petik kuwi. Lambene wong padake Mas petik. Tio. Nggih. Kuwi iki Nggih. Lho, Pangesunipun Pak Dik. kowe iki wanita paling cilaka sak donya. Lah napa? Wanita kang Sulistya kok entuk Sarapada. Kowe kudu dipikir tenan lho, Bir. Lho Pak jenengan. Sampeyan ki nuwun sewu, sampeyan lak kulite lak putih. Nggih. Sulomo ireng, lah nganti lahir kula weling piye jalane. Lah kaya kebobulit temeplek jalak. Ning ora apa-apa wong jenenge judule dilakoni. Ya wis ora ketan karo mendem lakoni ya. Yo tempan. Yo. Podang kuning. Podang kuning dibawani. Sing sepuh dhisik. Ayo ayo Bir. Ayo. Nadyan wujud temong paksi suarane piye Reng? Nah. Iki sing diarani kemasan karo isi pas ya iki. Ayu suarane apik. Wis iki pesinden sing engko petingane akeh ya iki. Pawaan apik. Rupa ya ayu, suarane ya becik. Siji sing kudu ya. Napa? Gampang dihapusi. Lah kok saged? Loh, lah ya mula aja gampang dihapusi, jadilah seniman yang cerdas. Nggih, mboten Pak De. Nah, hati-hati Bathara Kala iki mabure sak nggon.
Awas, sampingmu ya Bathara Kala lho biru ayo. Ayo per Umi, ayo. Aku Bathara Tromboso. Tromboso. Ayo Om. Masa winggen kung golek isi podang jenar. Iki ning teori sekolah ora ana, ning ilmu panggung tak tambahi siji ilmune ya. Caloro iki rupa ayu, swara apik, pawakan becik, siji sing kurang. Anu jiwat. Wong nembang iki ya nganggo ekspresi, dadi sing nyawang ora krungu nyawang kowe iki nyokot. Ya, iki ilmu panggung, aja golek isi podang kuning. Jenengan contoni mengke Pak De. Aku ora iso ya nyontoni. Ata ayo-ayoke wong rupane kok ngene ya tetep elek kok. Ya Om, mesem sik, mesem sik. Nadyan atine susah, kene ekspresi mesem. Ora nyengenges malah kaya wong edan. Iba bunga Nano Om nyanding bisa wah ramanut saiki karo aku pisan ya wis ben dadi tambah ayo akhirnya tekan akhirnya mulih ayo menika ugi saking Bapak Joko Marsilo saking Butuh Mojosongo Boyolali kepareng monitor ngersakaken podang kuning nggih kagem anak-anak militan Jose nggih matur sembah nuwun Pak Joko sugeng laras kang mirsani streaming dalu menika live niki kula aturi subscribe channel Bagio Gareng Asli. apa melu live? Ora melu kon nyakrep. Ya wis dulu tok. Iya, wis pira ta saiki subscribe e? Ah, mayan 17 kok. 17.000. 17.000 ngeden nganti metu. Aku mesake lek Pak Gareng ngevlog. Hai guys. Selamat datang di channel saya, guys. Sing deloki gur loro, anake karo bojone. Kowe tak peksa. Podang kuning doa untuk SMA 1 Mbabatan. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga SMA Negeri 1 Mbabatan bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin. Dados. esuk awan ning omah wis ora kenal
persahabatan. Betul. Niki lek mboten rock iki mboten sae niki Pak Dalang. Mboten? Rock. Di rock nempel Pak. Lek rock aku ora seneng. Lah napa seneng? Isine. Maksudnya di musiknya rada cepet rock ngono lho Pak Dalang. Sedelapan. Apa? Sedelapan. Oh, krungu ku RT 8. Ora setuju. Mas Novel agak cepat ya temponya sayang. Mentol. Anu Pak Teguh kula pinjem kacamatanya jenengan Pak Teguh. Boten. Tiba iki ayu-ayu ya wer ya bocah iki ya. Ya ben sangar kok. Lagi ya sinden loro kocok kabeh malian iki. Ya. Ya, ben. Iki ngombe obat apa cah loro iki? Men. Ayo ngono, mentalmu sing kuat kaya lan nang TikTok ngono kendel. Ayo, ayo sadar. Reng, tak keprok wis sandalku kuwi. Oh, betul toh. Oh, lari sok selope ambune wong ngene. Wis to, ngene, saiki madhep rono kabeh. Oh, madhep rono, dinggo no. Dinggo, madhep rono. Nyekel pundake bir kita. Ayo. Pundake nyekel bir kita. Nah, mlaku. Nah. Ayo. Aku terus kelingan lengganaku. Iya ta. Nah. Yo, dirok nih coba kaya apa manut to. Jan kaya tukang las. Bir, ora apik tak keprok lho ya. Eman yen Astagfirullahaladzim, ya Allah. Mugi paring pemut dumateng sinden kula kekalih ya Allah. Paduka tedahaken dumateng margi ingkang leres ya Allah. Iki Pak Teguh. Mbak nuwun Pak Teguh. Akhirnya kembali ke basic senderewe. Ora sebodo karo iki menas cilikan iki. Bareng aku kacamata ora ana irunge meletrek terus. Solek ngae kacamata dipaku. Iya. Cetal ini bedratku. Yo ning yo saura-urane kira nyulangke. Nadyan kepiye wae profesi sinden ning tetep isih cah enom. Lah bener. Malah harapanku di zaman sekarang kan dituntut untuk waranggana ki luwih berani, mentale kudu kuat. Betul. Jadi aku malah memberi apresiasi luar biasa karo Birgita karo yo ngono sing kendel aja kalah karo liya-liyane ngono. Maju ning ora nglangkai Nurma. Mergo Nurma ki luwih tuwa timbang dheweke. Oh iya. Apik pokoke aja kalah karo Diko Sabrina. Ayo. Mantap. Aku seneng aku nggih niki wong Kodang Kuning sampun dipun aturaken sinden-sinden nom-noman kabeh. Nggih. Wis pokoke bengi iki dijor sapa sing ngersake lagu pesindene siap ngladeni. Nggih. Iki tembang kangen pamundhut ingkang angka kalih saking keluarga besar KUD Sukamaju. Nah, nggih. Mau loro to sindene? Iya, betul. Saiki telokke. Ayo Najwa terus Wandali karo Mbak Tri Hastuti. Ya. Jenenge kok angel-angel men ya. Najwa, Wanda, karo Mbak Tri Hastuti. Yen ki wiwi iki wis top lho. Oh jamane wis beda wis salin kok ya.
Wiwi surip. Ayo. Ninik nunu malah kena gibahan ayo. Ya berdiri kutak tang tak nang wis ya. Iki luar biasa, iki tontonan yang penuh dengan aksesoris ya bengi iki. Upamane piye? Ya iki khususnya pesinden mungkin nom-nom ayu-ayu iki yen mobil nu aksesoris. Iya. Iki kowe sing jenengmu sapa, Nduk? Nggih, kula Najwa. Najwa. Iki acara TV Mata Najwa. Iya. Najwa, bocah ndi, Nduk? Kula asli Ponorogo. Ponorogone ndi? Bungkal. Oh, Bungkal. Ngerti ta, Reng? Embo. Ngong Bungkal Bancar kono. Bungkal Bancar. Kan ya mahasiswa isi. Kula tak sih SMKI. SMKI. Siswa SMKI. Oh, SMKI. Nggih. Siswa. Nggih, siswa. Siswa. Ya, muga-muga ndang lulus kok kuliah ning isi ya, Nduk. Nggih, amin. Najwa. Najwa. Nggih. Larang. Sa pripun? Sapa ngono? Nggih. Iki saja iki jembagar sane. Ah iya. Sapa jenengmu? Nggih, nami kula Wanda, Pak. Wandamu apa? Wanda, Oh, Wanda ana kepanjangane ra? Wanda Wanda Amara. Wanda Amara. Wanda kuwi kepribadian utawa candra utawa mimik muka. Amarah ki saka amarah. Dadi kowe bendina nesu. Boten no. Sekolahmu ngendi? Nggih, wonten isi Solo. Apa jikokmu? Karawitan. Wis semester 6. Nah, Njukuk karawitan tok iki piye kleru ndhawe. Pripun, Pak? Kaya Pak Gareng mbiyen njukuk loro, bengi njukuk komputer isuk dihukum deh. maling kok. Moko senengane. Aja kesusu di pacar ya. Boten. Oh, wis ngenteni korban telu. Wis tak tepungi kabeh. Kae sing SMA urung. Pakde sugeng dalu. Oh, Pakde hanya sugeng dalu. Pakde. Dek sugeng dalu. Bu. Wingi wis tak bayar lho, Bu. 20.000 Pakde. 20.000 nang genep. Aku ki angger diserah ngono ki malah wedi. Sini lho Pakde, sini lho. Aku ya ditekoki. Iki ndelokke janggute ki poel iki. Gurih Pakde. Ning ngene. Wong jenenge kabeh ki asas pemerataan. Siji kenalke, kabeh kenalke. Tuti arep wong gurih, arep wong legi, karepmu wong aku urung tau ngrasake kene. Anjing pripun Pakde? Jenengmu sapa? Trihastuti Retnawati. Iya, cantik kan? Retna Congpe. Trihastuti Retnawati. Coba artekne. Tri niku napa? Trihastuti. Tri iki telu. Has kuwi daging. Daging ku akeh ngono. Ah, daging. Heeh, daging akeh. Tuti iki metu sithik. Sing metu apane? Ambo sing mbok toke apa kok? Suara kreativitas. Suara. Metune yen kakean dadi ora penak dirungokke. Trihastuti niku tri telu. Tri telu. Has niku hasil. Awas lho, sekolahan lho. Awas lho. Pak Yoyo. Sidik-sidik gak apa-apa Pak Yoyo.
Tuti. Dalam. Kowe ya mahasiswi. Anjing. Isi. Anjing. Mboten SLB. Mboten isi. SLB ki apa? Sekolah luar biasa. Jadi keluar itu jebolan luar biasa. Oh, alah. Lah kula sing nabuh ndek wau sing aja lames wau sing ngajari kula lho. Oh, Waduh. Nggih, sapa nek ra kuwi ra dadi Pak Sing De. kethuke slendro terus kuwi. Tenek kuwi ya. Iki malah tak takoni wis dipacar apa urung? Durung. Dipacar apa urung? Durung. Lah kowe wis ana sing gelem apa urung? Ya aja ngono Pak De. Lho, tegese wis gelem dipacar apa urung? Kula. Heeh. Kula niku nembe golek-golek Pak De. Tegese urung dipacar. Golek ilmu, golek rezeki, golek gawean, golek kanca, ngoten niku. Ora butuh bojo. Nggih betah sampun Pak De kula sampun. Sampun ki tegese wis duwe bojo. Sampun. Kok jenengan mboten saged niteni ta Pak De wong wedok ndek bojo apa ora kok mboten saged ta Pak De? Lah nitani kepiye carane? Nggih didelok bathuke ngoten pripun pasuryane ngono lho piye. Mesti kan berubah kok. Bathuke sentet. Salah sentet. Diarek iki syukur jeplak ora. Paring aku ora jamak. Mau batu betene pokoke. Monggo dipun aturaken tembang kangen. Tembang kangen. Nggih. Ugi kula aturaken dumateng kepunden kula Bapak Ki Suryanto Karanggedhe ngangge pareng monitor. Oh nggih. Nderek ningali saking Karanggedhe mugi rahayu lan sukses dayanipun Mas Ayo. Nggih, amin. Sehat selalu Masuk. Sehat selalu. Ya Cal, dipun aturaken tembang kangen tetos.
Suwarto PGRI Ponorogo mangga. Terima kasih. Iki suarane apik, rupane ayu, jogete ora kompas. Ora kompak to? Lah iki mau semrawut ana sing ngalor, ana sing ngidul, ana sing jepiping. Lho kuwi Bhinneka Tunggal Ika. Walaupun berbeda namun tetap tembang kangen lho. Ya, iya argumentasine wong bingung ngono. Weh, Koko Prabu. Waduh, sapa? Ngersak lho, Mbok. Ngersaken apa, Pak? Sembah nuwun saking sinten menika, Pak? Saking sinten? Bapak Kepala Sekolah kagem Mas Gareng. Oh, pun aturaken. Iya, walah. Nggih. Bekti kula kunjuk ngaten nggih. Matur nuwun Pak ndherekaken nggih. Niki wonten gareng mbok menawi tenggen ruang kepala sekolah badhe kangge pajangan Pak nggih. Yo, ku ke rumah samu. Terus aku dipentang ngono. Iya. Aku duwe lho. Apa? Aku apa anyar-anyare gareng iki rekae omahku tak kei simbol gareng tak pentang. Tak kei figura. Terus? Mung tak templekke ngono. Lah kok suwe-suwe iso mengkelung nguntuk. Lulange apik kuwi. Kuwi pas wulan kelek lho Mas Jani kuwi. Iya. Pentangane sosok kurang garing. Matur nuwun dumateng Bapak Kepala Sekolah Pak Dr. Haji Suroso MPD. Ini sampun paring katresnan wong panitia kemawon sampun paring lho. Para satris dipun tambahi bonus luar biasa. Mugi-mugi dados amal kesaenan panjenengan, Pak. Amin, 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 amin. Pinaringan segat, bagas waras pokoke. Amin, amin, amin. Nggih. Nggih. Wong jenenge paring ki ora ana ilange kok. Nggih. Coba pelok coba kaya apa? Mbak Tutik Birgita, ayo. Oh, loro iki. Loro. Oke. Nangis sajroning atiku. Yo. Wis tak seneng iki. Asuh
Apa? Iki neng nggon aku tak nggo debat. Iki mau iringan ngene iki apa jenenge? Iringane lho ora lagune lho. Iki iringane mau modele apa? Senderewenan. Nggih, jaranan. Nah, saiki bedane apa senderewe karo pegon? Oh, beda. Beda ya, iki sing dosen iki sing Jelas dosen. dar untuk. Dos pegon iki piye? Kowe ra iso nerjemahke pegon, pekok. Lah iki mosok wis seniman yo radong. Lho, Neng Solo enek apa? sanggar wayang pegon. Lha ngono kono. Gagah. Walah salin yo. Ngrungokke lho. Hah? Ngrungokke. Ora apa-apa ke hoping karo aku. Dia wis senderewe kayak pegon kayak sing baku apa? Samboyoan. Samboyonan. Iki samboyonan ya perlu dingerteni tadi Nggih. berbagai macam jenis kesenian di Indonesia yang wajib dilestarikan. Buktine nggo ngadeg ngene wae enake. Wah, kosekane tutik. Aneh lho wis sesepuh lho kuwi ora. Ya arep sesepan, arep sesepi. Kok Pak De nek sama neka-neka ora tak rekomendasikan lho. Aku daftar dhewe to. Kok senengane kok ngancam tangane iki obahe ora pati akeh bokonge. Wah, jan. Iki saka sapa tak Om iki? Saka Pak Kepala. Pak De, Pak De. Oh, nggih. Pak De saking Oh, Bapak nggih. Kepala Sekolah. Bapak Kepala Sekolah ngersakaken rondo kempling teng Gubuk Kasmara. Wah, nggih. Gubuk Kasmara rondo kempling. Nggih, nggih. Dadi rondone iki paning gubuk iki. Ayo. Rondone lara nang gubuk. Rondone ning gubuk dolanan aswajik. Iya. Pengedan ora. Iki gubuk asmara sik. Nah, mumpung wis ngadeg loro, iki lek kadung ngadeg loro terus rondo kempling terus piye? Lah iya no. Ayo, Ya gubuk asmara diaturake. Ayo. Langsung kemawon. Ya. Monggo, sugeng laras Bapak Kepala Sekolah. Sugeng mitangetaken lan mirsani ya, Pak. Ya, Cak, dipun aturaken gubuk asmara. Dados. Sesepuh sinden Pak. Aku pakai kebak cerita tengah wangi nganti gagah trino. Ya. Catatan sak
Sesepuh monggo. Ngapa kaya wong gila ireng? Penyanyimu loro beda karakter. Kaya Sing kene mau jon ngosek. Kaya wong beseren lho. Ngosek bareng sing kene. piye? Ki tarian wong arep mepe pakaian iki mau. Lah piye? Dikebutke. Lho tangane pating jepaplang tekan didi yo. Nggih. Joget sebelahe saka samlo ndase lho. Lah iya Mbak Birgita ki jogetan milenial. Milenial. Mbak Tutik ki jogetan sesepuh. Sing bener ki padha milih. Iki milenial lah kene iki mau milih mudun. Kok kosek ane ini. Malah sia-sia. Kaya nganu, masa kaya undur-undur malah.